Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-muallifun nazimu Sayyiduna Syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Qal la yudrikul ilma battalun wala kasilun wala malulun wala man ya'laful basara. La yudrikul ilma battalun wala kasilun wala malulun wala man ya'laful basar. La yudriku ora nemu al ilma ing ilmu battalun sapa wong kang akeh nganggure, wong sing leha-leha akeh mau nganggure. Wala kasilon lan ora bakal nemu ilmu sapa wong kang pemalas. Wala malulun lan ora wong kang akeh bosene, gampang bosenan. Wala man lan ora wong ya'lafu kang akrab utawa terbiasa al basara ing ngetokno merengut wajah ya, utawa wong sing biasane ngerti dengan pandangan sing napa jenenge ora seneng. Yes, nggih. Intine niki dari dawuh nggih dawuh Syekh Abdul Hamid Qudus niki ada beberapa tipe orang nggih yang sifatnya iki bakal disebutke niki gak bakal entuk ngelmu. Okay. Maka kita sebagai santri sampean ngaji niki harus menghindari sifat-sifat ini agar bisa dapat ilmu. Kapan kok duwe sifat-sifat niki, maka wong niki ora bakal untuk ngelmu. Ora bakal untuk ngelmu. Iki wis didhawuhke Syekh Abdul Hamid Qudus. Ya, la yudrikul ilma ya fadhalun, ora bakal entuk ngilmu sapa wong sing akeh nganggure. Di wong kok akeh nganggure nggih, padahal dia mampu untuk produktif, maka wong iki gak bakal entuk ngilmu. Artine pripun? Artine tiyang niki apa jenenge, kalaupun dapat ilmu pun sedikit, ora iso optimal. Soalnya apa akeh nganggure. Dadi santri ku aja akeh nganggure. Nggih, aja akeh napa? Nganggure. Sampai sekarang masih banyak ya. Di pondok-pondok niku jame full padet. Supaya apa? Supaya gak nganggur. Ya, nek nganggur iku nanti banyak waktu yang terbuang sia-sia. Niku kados ngoten. Nggih. Wong kok akeh nganggure ora bakal entuk ilmu. Artine napa? Artine wong kudu duwe inisiatif, ngono. Kula sampean dalam belajar kudu duwe inisiatif bagaimana cara mengoptimalkan waktu. Gak tinggal nganggur leha-leha. Ya sampean nganggur wis jagongan ambek koncone. Nek gak ngono ya main dolanan. Ya, nek gak ngono nggih kadang ono sing cah santri niku seneng bal-balan nggih. Ya bal-balan nak tidak ngambil dari waktu yang apa jeneng waktu belajarnya sira masalah nggih. Ya kadang sampai njipok waktu belajare. Wong iki aja akeh nganggure. Paham ya? Aja akeh napa nganggure. Soalnya akeh nganggure nanti banyak waktu yang tersia-sia terbuang. Jadi wong kudu inisiatif bagaimana cara menggunakan waktunya ini sebaik mungkin. Niki nggih bahkan wonten setunggal kitab ngono. Iki saking pentingnya saking pentingnya waktu nggih. Jadi waktu niku nggih aja diinggurno. Waktu niku
modal utama kita. Ya seandainya kita tidak punya waktu, ya ora bakal iso belajar, ora bakal iso kerja, ora bakal iso waktu. Modal utama kita adalah waktu. Ya bahkan ada ulama, ini namanya Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, itu beliau ngarang kitab namanya kitab Qimatuz Zaman Indal Ulama. Ya betapa berharganya waktu mungguwe para ulama, dan juga mereka adanya para ulama niki do memanfaatkan waktu yang seoptimal mungkin ya, karena ndok biyen pas waya ngaji, pas waya isih nyantri ya menggunakan waktunya seoptimal mungkin. Bahkan di antarane kisah yang ada di situ ngono. Niki sangat pentingnya napa jenenge menggunakan waktu sebaik-baiknya. Ojo sampai ono waktu terbuang sia-sia. Oh ya, apa meneh kok nggih nganggur gawe nyantai-nyantai ya ojo. Nggih, saking pentingnya waktu iku mau dioptimalkan yang baik niku. Para ulama nggih, itu mereka punya seni sendiri dalam menggunakan ya, waktu nih. Sehingga diceritakno ning kono ana ulama sing senengane maca terus, nek gak maca ngaji, nek gak ngaji mulang. Nah orang ngono mutolaah ya, yes waktune dimanfaatno sebisa mungkin. Sampai ada ngono. Niki saking pentingnya waktu nggih. Sampai ada kisah di antara mereka niku yang nah kula sampean biasanya mangan, niku kan butuh waktu, nggih mboten? Mangan butuh waktu, butuh ngunyah. Ya meskipun gak seberapa iki, delok. Ya mangan paling piro 10 menit atau 15 menit misalkan. 15 menit iku wis akeh iku. Mangan 10 menit. Ngono iku beliau ndak pengen ada waktu dari mangan iki terbuang sia-sia. Akhirnya apa? Rungono. Akhirnya ben isih tetep iso ngaji tanpa harus membuang waktunya. Ya ben isih tetep iso mutolaah kitab. Ya, tanpa harus membuang waktunya. Yang niki sanjang ning bojone. Ulama niki sanjang ning garwane. Aku ojo mbok gekno khubus roti. Di pakanan pokoke wong Arab kan khubus ya roti. Ya, ojo mbok gekno khubus. Lah terus napa? Gekno sing koyo bubur ae. Sing koyo napa? Bubur. Nah, khubus roti iku leren butuh waktu gawe mamah lagi dilek. Iki butuh waktu tambahan. Tapi nek bubur langsung serutup. Langsung wis klebu ning weteng wis wareg maca meneh. Nah, iku saking gak pengen apa terbuang waktu sia-sia. Iku koyo ngono kuwi. Ya. Ya iku ning kitab napa mau Qimatuz Zaman Indal Ulama. Ya, ada lagi nggih. Niki sing ndak pengen waktu terbuang sia-sia juga. Niku ana di antara nggih para pendahulu dulu saking mereka napa jenenge berhargane waktu mereka. Sampe ngerti adus niki nggih gak seberapa nggih. Adus paling pirang menit, ora sepiro adus. Suwene gak sepiro. Ngono ae gak mau terbuang sia-sia waktunya ini. Akhirnya pripun? Adus terus bariku nggih, akhirnya yang sebelum adus kondo ning mbah garwane, mbah anake, mbah santrine. Aku pengen menjero ning kamar mandi. Ya tolong awakmu ning jaba maca kitab sing banter. Maca kitab napa sing banter. Aku adus mak biur, aku isih ngrungokno. Kupingku iki isih ana manfaat. Maksudnya isih mengoptimalkan waktunya iku. Ben ora adus iki ora terbuang sia-sia waktu adus iki. Nah, niku napa jenenge? Nggih, betapa para ulama dulu nggih ya begitu pula pas wayahe nyantri itu tidak ingin ada waktunya yang napa terbuang sia-sia. Nah, itu ora rela nek awak dhewe nganggur. Ya, sampeyan kok misal ana wektu rada lowang sithik, nganggur sithik. Aja dolanan, aja jagung sesekali ra apa-apa lah wis jagung sedelo-sedelo. Ya. Tapi kudu duwe semangat napa? Iki ana kitab, ya ana sing harus dimurajaah, ya ana sing harus dihafalkan. Ya, iku kados ngoten.
Jadi waktunya ini jangan sampai terbuang napa sia-sia. Ya. Bahkan ndok biyen niku santri-santri ndok biyen niku kadang sedina iku ngaji 20 jalsah. Ya kadang napa 20 jalsah. Nah, kalau nate tanglet ya IMIF, nggih, ya Miftahul Akhyar, Rais Am PBNU niku beliau ngendikan niku pas teng Kudus niku beliau napa waktune yang sibuk. Itu apik banget beliau bar ke Surabaya, ning Jakarta ning Kudus. Istirahatnya sediluk sekali. Ya, ngoten pun beliau masih terlihat semangat, terlihat orang ngetokno kesele. Ya kula tanglet teng beliau. Yai kok jenengan kiyat nggih, padahal umure niku wis lebih dari 70 tahun. Wis sepuh beliau. Jenengan kok sakit kiyat nggih. Semangat nggih dalam khidmah napa jenenge nyebarno ilmu. Jawabannya beliau, ngene iki ora ana apa-apane nek dibandingno wong tuwaku ndok biyen, guru-guruku ndok biyen. Kadang aku ngaji sedina niku sakit berapa? 20 jalsah. 20 kitab. Saya 20 kitab iki kok ganti iki pindah ganti iki, kitab iki, kitab iki 20. Ya, bayangno 20 niku saking waktu niku sampai terbuang sia-sia. Ya, bahkan kayak Gus Koyom nate cerdas teng kula nggih. Gus Koyom nate cerdas bahwa beliau ngaji ning abahe niku kadang sedina niku sampai 26 atau 27 kitab. Ngaji 26 atau 27 kitab. Bar kitab iki pindah kitab iki, kitab iki pindah kitab iki, kitab iki udah. Saking napa gak pengen waktune ana sing terbuang napa sia-sia. Ya, iku iki ngoten sampean harus napa jenenge ya introspeksi diri iki kira-kira waktu kono sing terbuang sia-sia apa ora. Ya aja dadi wong sing akeh nganggure. Dadi didhawuhke Imam Syekh Abdul Hamid Kudus wong sing akeh nganggure gak bakal entuk napa ngelmu. Ya harus punya inisiatif. Inisiatif piye iki carane aku gak nganggur, waktuku gak mlaku sih. Jadi dino kan waktu iki lewat terus ya, waktu kan lewat terus. Sampeyan gak iso ngendekno waktu gak iso. Lewat terus iki. Ya sampeyan gunakno nggih manfaat, yo besok bakal ono ganjaran ning akhirat, mbok gunakno mbok sia-siakno. Ya sia-sia waktune. Nggih. Maka sebisa mungkin digunakan untuk hal-hal yang napa bermanfaat. Niku kados ngoten. Ya, ada mbiyen ceritane Imam Nawawi. Ya Imam Nawawi zaman saya cilik niku beliau semangat belajarnya itu luar biasa. Sampai kadang niku rada dimusuhi ambek kanca-kancane. Gara-gara kanca-kancane do main, do dolanan, ngejak Imam Nawawi ora gelem. Nggih, ngejak Imam Nawawi ora gelem. Jadi Imam Nawawi pengen ya belajar terus, belajar. Nah, liyane do dolanan Imam Nawawi belajar. Makanya umur beliau yang relatif muda nggih Imam Nawawi niku pinten umure niku kalau sekitar 45 nggih pinten 45 atau 54 45 nggih 45 nggih niku napa nggih semonten lah jadi enggak sampai 60 ya 44 malahan 44 atau 45 tahun umur yang masih sangat muda sekali niku Imam Nawawi sedo tapi kitabnya luar biasa wae pol. Ya sing ngalah manfaat kitabe kuwatahe pol. Niku sinten Imam Nawawi. Ya karena kawit cilik niku wis tekun banget. Niku Imam Nawawi niku. Nah, mana ya kudu tekun banget sampean. Wala yudrikul ilma batalun. Begitu pula wala kasilun. Ya, ora bakal nemu ilmu sapa wong sing napa? Wong sing rasa-rasa, sing pemalas. Kon belajar malas. Ya kon ngapalno malas. Kon iki malas rasa-rasa. Wong sing akeh rasa-rasane ora bakal entuk ilmu. Ya ora bakal napa entuk ilmu. Jadi harus dibarengi dengan sing giat, sing napa tekun. Ya di aja males rasa-rasa. Ya. Nah ngene iki ora bakal entuk napa ilmu. Wong sing tekun wae urung karuan tok ngelmu kok apa meneh nggih sing rasa ya Kak aja rasa Kakak ya dadi wong sing tekun wae urung karuan tok ngelmu apa meneh kok sing rasa
Ya, niki wala kasilun, wala malulun. Begitu pula wong sing nggih akeh bosne. Wong bosenan niku ora bakal iso entuk ngelmu. Nggih, ora bakal iso entuk ngelmu. Wong bosen. Ya, engko mondok kene wis wah kok ngene ya mondoke ya. Akhirnya pindah kono. Pindah pondok kono. Engko terus ya pertama seneng. Engko gang setengah tahun bosen. Ya ganti mondok rono. Mondok kono meneh, engko bosen meneh. Jadi kok ngene iki ora bakal entuk ngelmu. Jadi kudu napa? Kudu as-sabat nabat. Ya. Sing anteng, sing tetek nggih. Sing tetek, sing ajeg, mempeng nabatun. Nabatun iki tumbuh. Nah, sampeyan ngerti tumbuhan nggih. Tumbuhan ya, pohon iku nek tandur kene ya, bareng wis ameh tukul dicopot, pindah kene. Kene ameh tukul copot, pindah kono. Ameh tukul copot, pindah kono. Iki gak bakal iso hasil. Nah, sagete hasil pripun? Kapan netep dados setunggal. Paham? Netep dados setunggal. Nah kok ngene iki engko iso berkembang. Lah wong belajar ngaji ngono. Ya. Ya kene bosen, kok pindah kono bosen. Ya kok ngono kuwi ora bakal nemu, gak bakal entuk ngelmu. Maka harus napa? Harus giat nggih, mboten rasa-rasanan, juga mboten napa? Mboten bosenan. Mboten napa bosenan. Wong kok bosenan ora bakal entuk napa ngelmu. Ya belajar ngelmu iki pakai seneng-seneng ngelmu iki terus baru gang sedelok bosen, tinggal genting belajar ngelmu liyane. Ya ngelmu liyane engko bosen tinggal nah. Ora bakal entuk ngelmu iku. Ora bakal napa entuk ngelmu. Ya kudu tekun, kudu giat dan kudu semangat. Ya wala man ya'laful basara, begitu pula wong sing ngulinakno, wong sing terbiasa ya ngetokno merengut. Merengut ngerti mboten? Ya muka sing merengut. Muka wong sing rada bosen, rada kecewa. Ngerti ora merengut? Hah? Wong sing biasa merengut. Artine ngeten. Artine wong kok nggih ora senengan, wong kok bencinan ya. Wong kok bosenan nggih. Kaya ngono iku ora bakal entuk ngelmu. Harus wong belajar nggih nek pengen entuk ngelmu kudune hati iki seneng terus. Ati kudu seneng terus. Belajar susah. Nggih. Jadi masuk kelas. Jadi sampai kenekane iku ya merengute iku sampai kenekane kaya angka 11. Ngono ya. Wong apa jenenge belajar wong ngaji kok ngono kuwi. Ya niki ya ora bakal napa entuk ngelmu. Nah, carane ya kudu suwalike apa? Ya penuh dengan kebahagiaan, penuh dengan keceriaan. Jadi wong ngaji niku seneng kudune. Nggih, wong ngaji kudune napa seneng. Ya kapan sampean ngaji kok dibarengi dengan sifat seneng, ya maka ngelmu-ngelmune gampang masuk. Tapi sampean ngaji ya ngajine mbuh entah keterpaksa mbuh kepiye ya. Akhire nggih ngetokno nek ora seneng, ngetokno ya muka sing mboten seneng, muka sing rada ana kecewa kaya ngono kuwi. Nah, kaya ngene iki mboten bakal napa entuk ngelmu ya. Jadi kudu dengan ceria. Lah carane piye? Carane sampean ya sadurunge ngaji kudu ngerti keutamaane ngelmu niki napa. Jadi ben semangat sampean. Keutamaane ngelmu fikih, oh iya iki iso ngerti hukum-hukume syariat, iso dadi wong sing ahli fikih. Nggih. Jadi ngaji ku ono semangat ya. Terus ilmu apa iki? Ya misal ilmu matematika, yo besok ben aku jadi wong sugih, iso ngitung-ngitung misalkan. Ya, kaya ngene iki dengan penuh nggih kesadaran, dengan penuh penuh semangat itu sampean iso belajar ngelmu tersebut. Ya. Paham nggih?
Paham nggih? La yudrikul ilma battalun wala kasilun wala malulun wala man ya'laful basara. Dan semua ini ya ini ya butuhkan kesabaran dalam mencari ilmu. Butuh napa kesabaran. Butuh kesabaran. Nggih sampai ada ulama nggih sama Syabdul Fattah Abu Qudah niku beliau ngarang kitab ya Sofahat min sabril ulama ya Sofahat min sabril ulama ala syada'idil ilmi wat tahsil. Jadi ya napa jenenge contoh-contoh sabare para ulama dalam mencari ilmu. Ya, dalam mencari napa ilmu. Nah, ndok biyen di antara ulama ndok biyen ana sing mutolaah, saking asike mutolaah. Ya, saking asike mutolaah dan lebih asik daripada mutolaah HP. Nah, sakniki kan wong nggo HP ya scroll utawa game misalkan ya. Niku kan asike pol sampai lali kadang. Ya, waktu ujug-ujug lho kok wis duhur, lho kok wis asar. Lho kok wis meh subuh. Kok wis kira ae iki. Nah, iku saking asike tek dolanan HP. Iku nek zaman saiki ya, nek zaman ndok biyen para ulama niku asike maca kitab. Mutolaah kitab atau kadang ngaji, asik ngaji. Nah, niku diceritake wonten ing kitab niki bahkan nggih sebagian ulama niku nggih saking asiknya tek napa jenenge diskusi tentang ilmu. Nggih. Sampai-sampai gak nyadar mulai bakdo isya nggih gak nyadar sampai lho kok wis subuh. Bayangno, kawit isya pol subuh itu berapa jam niku? Bahas diskusi ilmu. Ya. Saking asike kok ngono kuwi. Dadi ora krasa. Ya, sampai pol subuh. Bayangno sampean. Ya. Ya, nek sampean dolan HP, masih pol subuh. Lho kok subuh? Nggih. Kadang nek dina Jumat sampai do ora turu, masih pol subuh. Hawenan ae. Nggih. Nah niki para ulama ndok biyen ora kok HP-nan gak, tapi asik dengan ilmu. Ya sampai subuh ora krasa. Bahkan napa wayah Ramadan biasanya ana ngaji Ramadan nggih. Lah niku nate nggih suatu ketika Mbah Yai Anwar Mansur Lirboyo nggih ulama sepuh di Indonesia sekarang, umurnya itu hampir 90 tahun, mungkin sudah 90 tahun Hijriah nggih. Nah, niku saking asike. Dadi ngajine iku aja bayangno kok kula sampean iki mripate sejelas ya. Sejelas iki. Ya, beliau saking sepuhe terus badhe niku peninggalan iki kirang jelas. Niku nek ngaos niku beto kaca pembesar. Kitabe nggih wis di setting ambek napa putrane utawa ambek napa ustaz-ustaze ben sing gedhe. Ya, ora kok ngene iki cilik-cilik niki mboten, di setting sing gedhe. Itu pun beliau masih napa beto kaca pembesar. Iku pun beliau nggih nate pas Ramadanan mulai enjing mungkin bakda subuh kapan nggih mboten ngoten. Nggih enjing ngoten lah. Sampai zuhur. Terus ana adzan Allahu Akbar. Terus beliau kaget, "Loh, wis zuhur." Jadi saking asike ngaji, nggih, mulang macana kitab. Iku sampai zuhur. Beliau baru nyadar, "Oh, lho wis zuhur." Aku koyo ngono kuwi kudune iku. Para santri kudu duwe keasikan yang seperti itu. Jadi aja sampai asiknya kula sampean iki dalam hal-hal sing sepele-sepele, dalam hal-hal sing ora ana manfaat aja. Nggih, asiknya harus dengan apa? Ilmu, harus dengan hal-hal yang kemanfaatan. Ya, sehingga orang nyadar lho nek ujug-ujug kok wis apa jenenge? Sampun waktune kok wis subuh, lho kok wis zuhur. Nah, itu karena apa? Asik dengan apa ngilmu. Ya. Jadi bayangno nggih, bayangno ilmu kok HP. Nah, sampeyan iso asik HP,
Nah, iku ya kudu iso asik ngelmu barang. Nggih. Iso asik HP ya kudu asik dengan apa ilmu. Paham ya? Paham mboten? Ya sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.